Iki mau cerita, pikiranku nak ana pembandinge. Iku yo terus rubah. Mulane nak ning tradisi pesantren wong alim iku nak wis duwe mukabala, maknane duwe sekian perbandingan apa? Pemikiran. Jadi mukabala maknane wis dibanding-banding. Ya maknane napa? Mun napa? Dibanding. Makanya ini penting. Makanya kalau dalam tradisi kita, alim itu harus ada mukabala, harus ada perbandingan. Karena pikiran yang kita sangka absolut, ternyata tidak absolut setelah ada pembanding. Makanya cara kula Nabi Isa bin Nabi Muhammad, cara kula afdal Nabi Muhammad. Bukan karena akidah saja, kita tahu logikanya. Bukan karena akidah, tapi memang kita tahu logikanya. Tentu pertama karena akidah, tapi bukan karena akidah. Kita kan tidak taklid kita. Nabi Isa itu gak kawin, akhirnya ada anak. Gak kawin, akhirnya ada. Terus khusyuknya ra karuan. Khusyuk. Orang digasan gak rugen kok khusyuk Nabi Isa. Terkenal itu nak ditabuk pipine kanan dikekno. Nabi Muhammad garwane kathah. Garwane kathah tak dar di depan umum. Nabi itu sering dar di depan umum. Metuki tamu beda. Senengane Nabi ngetokno anak dar. Nabi Isa terkenal tukang tirakat. Nate turu sak urip-uripe ora tau ngangge bantalan pisan watu dilingno pangeran. Kowe jare seneng aku kok jek bantalan bareng. Nabi Isa iku khusyuk. Muhammad boten. Soal turu ya sing enak. Garwane wayu-wayu. Nak dari sing enak senengane dahar zero asatin napa? Kaki napa? Nabi Muhammad sing terkenal tasawuf sing ahyini miskinan amiti miskinan ora kabeh Nabi senengane dahar zero napa? Satin. Ora kaya kowe keceluk sugih cek tempe, Nabi keceluk melarat dahare cek daging napa? Ini cerita. Tapi apa yang terjadi? Nabi Muhammad derajatnya itu jauh di atas Nabi Isa. Kenapa? Karena ada pembanding tadi. Dengan sifat Isa yang nggak punya istri, punya anak, malah mirip Tuhan. Dengan sifat Nabi Muhammad yang punya istri, punya anak, sama sekali nggak mirip sama Tuhan. Sehingga Rasulullah aman di Tuhan, kan Isa gak aman. Makanya cara Nabi Isa Nabi Muhammad kejujukan, bener aku tahu aman gak di pangeran. Kowe gak aman, khusyuk. Nah, mulane sufi itu masalah. Mulane umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ora orang paling kultus, paling iman, paling takdim Nabi Muhammad. Tapi umat kabeh liwat ulama malah ngajar ora Nabi duwe al-a'rad al-basariyah. Duwe sisi manusia yo kawin, yo ora duwe, kadang yang diutang, macam-macam. Nabi gak ada utang, nanti kabudut dia utang. Bang Yahudi bisa. Kalau Nabi nanti buatan gada Siti Nafakah tentang istrinya 30 sok utang Wong Yahudi. Wong Yahudi minta jaminan, harus ada jaminan mat. Aku dipercaya langit masuk gini. Wah cara umat aku ora percaya kowe. Mbak Nabi dikai baju rompi perang. Justru itu mengangkat derajat beliau. Semuanya bahwa memastikan melihat Nabi punya istri, punya anak, punya cucu, makan, jelas dia manusia, tidak Tuhan. Isa gara-gara seperti itu. Nah artinya kadang kita ini hanya halusinasi ya, karena kita wong khusyuk, bayang wong apik sing ora kawin, sing omongan hati-hati, sing justru akhirnya wong kultusnya berlebihan. Nah berlebihan kultusnya terus kowe pas salah dinut. Enak wong kaya kula biasa, kadang miso barang macam-macam. Nak salah rapati dinut, lan aku terlalu khusyuk, pas salah pun. Iki sirine mukabala, sirine kena apa nabi sing cara zahir kawin, yo diputu kok luwih afdal timbang Nabi Isa sing tirakat. Gara-gara justru dengan tirakat berlebihan malah Isa keserempet diarani. Umpama kalau bayangno Nabi Isa kok kawin kok dia anak, umatlah orang Arab putus. Nanti koyo napa? Pengen. Nah, kalau jelas pangeran lam yalid walam yulad. Saiki Nabi yulad. Kok gak ada putra, gak ada putri. Pangeran ra di bojo, Nabi gak ada bojo. Mulane Nabi ku aman. Mulane Nabi itu sering mukasyafah pas dahar. Pas dahar itu Nabi mukasyafah. Itu sir kata ulama, sirinya napa kok Nabi itu pas dahar malah mukasyafah. Nabi itu ngerti alam al-malail ala seringnya pas dahar.
ketika ulama-ulama justru itu Nabi sedang memerankan ubudiyah yang luar biasa karena Nabi jadi Nabi setelah Nabi Isa yang dituhankan. Maka beliau jadi Nabi harus menunjukkan kalau dia benar-benar tidak Tuhan. Caranya adalah menampakkan al-arad al-basar. Kita tahu mikir ngono. Engko kena rata terang no mesti luwih srek sing luwih khusyuk. Paham tak maksud? Paham ya? Lah ya mulane ngaji. Jadi ojo dadi fakih, ojo dadi sufi. Nak salah sitok. Muga kowe salah sitok diparingi pangeran milih. Milih fakih apa milih sufi? Apa kan? Milih suka dan bosan marat. Eleng-eleng terus kula wau fatwa gitu terus halal be haram niku tuwa halal. Halal be haram niku tuwa halal. Jadi misalnya duit wis liwat lonte, liwat copet, itu anggape mutanajis. Anggape apa? Mutanajis ora najis tapi kena najis. Artinya kena jisum. Ya mau misalnya ana wong selingkuh. Duit pertama kan kok hasil adol gabah. Bareng dienggo urukan paham nang nerangno pinter. Padahal wong saleh ora tau selingkuh, ora ono sing gelem. Terus bareng kena wong maksiat apa kan? Mutanajis. Tapi kan duwe iki asal usule halal, ya tohir. Ya halal. Jadi cara kula niku tuwa halal. Ya tuwa napa? Tuwa halal. Jadi ning dunya iku tuwa halal mau tak jamin ning dunya iku tuwa. Mulane sampean kudu ngaji ya. Baru kayak diskusine Imam Syafi'i bin Syaiban Ar-Ra'i. Kalau melihat filosofi zakat adalah tathhirul mal mensucikan harta, maka kita pun yang miskin sering harta kita itu tidak suci. Kita punya warisan dari orang tua, tapi kita bersaksi orang tua kita untuk mendapat warisan itu sengketa dengan Pak D kita, dengan Pak Ali kita. Yang bisa saja yang benar itu Pak Ali kita, Pak D kita. Orang tua kita ada sengketa, tapi mbah kita sengketa sama mbah lambung kita. Kan mau serawan subhat kabeh. Iya toh. Lho yang menakoni ada sok suci. Bulet. Wis sing kiai lah, sing ulama lah. Sapa sing donyane gak rawan subhat. Niki warisan keng Abah. Abah dulure pira 5. Lah kowe kok untuk warisan paling akeh mergo Abah kula kiai tiyane ra kiai menen sebagai paling akeh. Paling akeh kok halal thayyib banget paling akeh yo nyerempet. Lho kula nu anak kiai, bapak kula kiai, mbah kula kiai. Riyen kuwi. Paham? Podo ae bener Syaiban Ar-Ra'i. Tapi ya bener Imam Syafi'i. Lah nek wong melarat zakat. Ku dikekno soal hadis tu khadu min aghniyahi faturadu ala fuqara itu piye zakat dijupuk kaum juga. Dikekno wong melarat. Lah nek iki kan wong melarat dioperno. Melarat. Lah kok nek sing melarate pinter pisan nak ngene. Rogen Mbak Mustafa padha melarate. Kang, aku melarat Kang, tapi aku butuh zakat takekno kowe. Terus jare Mustafa, aku yo melarat wis suwi ora kelar zakat. Wis zakatku pek kowe deh. Tak malah per-peran. Bal-balan. Tapi apapun itu hikmah ngaji niki kita minimal ngilangi ujub. Jangan karena kita miskin kemudian kita merasa tidak wajib zakat. Bagaimanapun dalam harta kita saat kita miskin pun ada syubhat, ada bulet. Aku ora muni haram, ada bulet. Wong modal rafia kok untuk duit sama. Iku nak sewengi lah, anak lapangan dikuasai berbulan-bulan. Coba. Tapi ora darane haram, dosa sebenarnya kan. Lho kula seneng mek tukang parkir. Seneng meneh sing gelem zakat. Seneng meneh sing gelem. Mulane ana wong njaluk ku ya haram. Tapi ono yang alim senengane njaluk. Ditakoki. Wong njaluk kan haram. Kemudian nak sak ndure kebutuhane kan haram. Suatu saat ana wong alim alamah senengane njaluk wong sugih. Tapi ora krana nafsu njaluk. Terus ditakoki. Jenengan wong alim kok njaluk. Wong iku nak ngekeki aku ganjaran ta ora? Nggih ganjaran. Wasilah yo ya mergi jenengan jawab. Wong ngene iku nak ora tak jawab iku lali lho, pentinge ngekeki. Aduh kok penak. Kena wong alim repot. Wong iku nak ora tak jaluki lali kewajibane apa? Nek. Ya repot. Tapi coba terjaluk lho. Iki mau cerita, pikiran iku nak ana pembandinge, iku yo terus rubah.
Mulane ning tradisi pesantren wong alim iku nak wis duwe mukabala, maknane duwe sekian perbandingan apa? Pemikiran. Jadi mukabala maknane wis dibanding-banding. Ya maknane napa? Mun napa? Dibanding. Kon kula terusno iki. Nah, mau kan bakas halal gitu, terus niku penting ya, jadi halal niku halalu hukmin la halalu napa ainin ini ya halal iku halalu hukmin la halalu ainin. Misale kaya Mustafa kok mangan daging asu. Ndekne ra ro nek iku daging asu, ya halal. Senajan to aine sing dipangan haram, rupane daging asu. Tapi karena dia tidak tahu maka status hukumnya halal. Berarti fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Mulane masyhur cerita teng Kudus yo Raden Asnawi itu tokoh revolusi ya teng Kudus. Niku tesih buyut kula. Niku pernah mau dipermalukan Cina. Perkarane wong kok antine Cina. Di depan umum Cina mau ngekek ngerti wong sekelilingnya nak ape nyuguhi Raden Asnawi daging anjing. Bareng diaturi wis didahar mbek santri-santrine. Di depan umum. Yai tahu tadi yang dimakan apa? Tidak tahu kok. Itu tadi daging anjing yang sudah dimakan Yai tadi. Yang kone kan Raden Asnawi isin. Dasar wong alim, alhamdulillah dong cara ora dibodoni ora rasane daging anjing. Cari jeneng wasem jebule wong ora isin tenang ya. Alhamdulillah jeng yo dibodoni, cara ora dibodoni ora tau mangan daging asu. Wis halal ora rasane sampe kan dibodoni. Karena tadi fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Eling-eling tadi halal itu halal secara status hukum. Jadi misalnya ke mangan duit syubhat kira roh atau mangan daging asu kira roh statusnya halal. Padahal ainnya haram. Ada fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Yang pentingnya ngaji gitu. Tapi ojo terus gue ngenteni dibodoni wah. Wah yo repot yo sing alami wae. Kalau seneng be ulama-ulama, tak seneng ini ku nopo ge? Ngawure iki cek pinter. Imam Syafi'i ku nate didolani tiyang ngoten misale Mustafa be Ruhin dolan tengen kula. Bareng mulai Mustafa ngrasani kula, sing elek-elek kula. Terus Ruhin matur kula, "Gus, Mustafa sing nyucup jenengan wolak-walik Gus nak bar metu keng jenengan nganyek jenengan, ngrasani jenengan." Jari Ruhin, Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Bagus dong, berarti saya wibawa. Jute nak ning ngarepku ra wani. Imam Syafi'i ku delok donya ku sepele wae. Jadi sing kabeh adu-adu kecewa, wah asem jebule. Sono critane Habib alim alama. Dekne iku pas sugih tamune akeh, pas melarat iku terus ra ditamu, kanca-kanca dhisik sing seneng dolan iku terus ra tau dolan. Ya padha ana provokasi, Beb. Temen jenengan tuh tidak ada yang benar. Ketika anda kaya dodolan jenengan, bareng jenengan melarat ora. Malah bagus dong. Aku malah susah apa melarat didolani reso hormat. Jadi wong pinter mulai, wajar wong pinter ku teke hebat. Wah kodang tenan. Selama ini kita anggap seperti itu kan F. Misalnya Rogan suka dodolan, bareng melarat dodolan kan seakan-akan perilaku kita ini salah. Menurut Habib bagus dong. Aku paling susah nanti tamoni reso hormat. Bagus dong, pas darah aku melarat atau dolan malah aku bingung. Aku sih nomor untuk kono kok. Nah, mulanya selama ini kita mesti ngeritik perilaku itu. Padahal itu bagus, kenapa? Tenang tau. Mulanya kene ana rodo wayu nyepelekno kowe roh kowe ngidu wong ra kanggo. Bagus dong, daden aku ra zina. Bagus. Pokoke ngono pokoke. Nak ramah mbek aku kecoba malah masalah. Tidak tak kan. Dan ulama itu desain uteknya itu begitu. Kira-kira rasanya dadi ulama apa? Mulane cara pandang cek koyo wong awam. Zaman akhir kok do khianat tak sugih do moro tak melarat. Ya malah penak melarat didolani malah bingung. Melarat kok jadi tontonan. Tiap kancamu dolan kan artinya menonton kemelaratan anu. Paham? Ya ora ditolani ben kayak apa malu kita pas kita melarat utang tonggo kanca dolan kan malah isin. Ada ora ono sing aman. Paham kan yo? Lan semua sing niru ulama-ulama di cek penak ngadepi hukum sosial dari bab.
Oh, tiang semula malih job jenengan atau jogo ngrasani jenengan bagus dong, berarti aku wibawa. Ning arepku nyatane rawani. Amlane bener Imam Syafi'i berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat. Wong munafik koyo ngono gedhinge ning ngarepe rawani-wani tenan. Kowe aja anggap munafik ku cerdas, iso bermuka dua. Ora justru Nabi saking wibawane nyatane ning ngarepe rawani. Mikir ngono kok ora iso. Iku Imam Syafi'i. Lah dene yo faqih yo sufi mau. Dadi faqihan wa sufian. Imam Syafi'i faqihan. Wal maqala at-tasi'ata asyrata. Utai makalah kang kaping 19 iku ngene. Ukhiyat den wahyana ila badil anbiya manis bagiane pira-pira nabi. Apa dawuh iki? Atini fi ma amartuka. Wala ta'sini fi ma nasahtuka. Atik taat sirani ingsun. Dadi nabi didhawuhi pangeran, nabi sinten mawon. Kowe taat ning aku fi ma ing dalam perkara amartu kang merintahno ingsun ka ing sira. Kowe kan ata kongkon nabi ke sing nurut ora sambantah. Wala taksil lan aja durakan sira ning ingsun fima ing dalam perkara sahtu kan nasihati ingsun ka ing sira fima tekse ing dalam perkara da'u tukang ngajak ingsun ka ing sira ilama maring perkara fihi kang iku ing dalem as-salahu te kaapiane dunya akhirat nah itu kalan nyegah ingsun ka ing sira amma sayang perkara fihi kang tetep ing dalem al-fasadu te terjadi kerusakan. Wal maqala lisrun utawi maqala kang kaping 20 iku ngene kila didhawuhna ngene kamalul akti darane akal sing sempurna iku ittiba ridwanillahi taala iku anut golek ridane Allah taala wa dina bisakhatihi utawa sukhtihi samin lan ngeduwi gendune Allah diandarani wong akale cerdas ya sing golek ridane Allah sing ngeduwi gendune Allah ora kok penemu ilmu apa ora wae wong takwa ya cerdas. Dawe Senawawi oleh komentari dari Fakhila Fudalika Tesulayani itu jununun gendeng. Jadi mulai kalau sering cerita ulama itu nak ngedikan kasar kalau tak lumayan darah ini sampai murajil. Imam juga berarti saya darah ini orang bener gendeng ya. Fakhila Fudalika jununun. Iku mana nih? Ulama di saya keras atas apa? Taman naita antam si fakihan munadhiro biwairi ana enwal jununu. Kowe kepengen ngalim ngalama tapi ra tau sinanu kowe tak kandhani yo edan iku macem-macem. Dadi saya ora ketika itu asline kasar-kasar. Dadi taman naita antam si faqihan munadzira tapi bihoiri anake mau kangelan mau sinanu wal jununu. Edan iku macem-macem. Lah kowe paling parah maksudnya terus. Kata sedikit sing darane akal sempurna iku ittiba urid wanillah wastina busukti. Sakhoti itu sukti sami. Artinya fakhilafu dzalika ada uang rangono berarti mulane jenengan barang rada penak. Karo kaitan kowe rapati mukallaf. Nara mukallaf ora kena bisa. Aman. Karo keliru. Edan Gusti. Tapi ora takoki. Lah kok ora duwe. Edan modern. Edan kok ora apa? Nah dari kancaku ora, wong edan itu cerdas. Sarok wong edan rata-rata ning pasar. Kenapa? Berarti cek iso mikir, karena banyak tersedia makanan. Lagi tahu edan kok ora pikiran wong edan. Yo, kula kan rodok Gus, dadi ro logikane. Dadi dhek penganalisis wong. Parah kanca kula. Riyen nanti ngaji kula mahal iki. Ngaji ihya. Nabe Gus sing terkenal jadab, mau tenan nyucup. Alasannya dur dek nih. Kan wonten jadab terkenal wali. Kabeh kancane nyucup dek ora nyucup. Lho cung ora nyucup dek. Mau dur kula. Kono lagi jadab kula sedan. Jare dur dek jare. Kono lagi jadab aku sedan. Ya Allah Gusti ya ditakdir di murid ngene. Terus bocah pinter sakit maca mahal iki. Murid di macam-macam wis. Ana sing sopan goblok ora karuan. Baik kono lagi jadab aku sapa? Iya. Tidur dene cara dene mergo edan wis derajate tertinggi. Ya, tapi nak cara wong tasawuf, cara mukasyafah ya jane sing edan ora kudu sing pasar-pasar. Angger anut perintah Allah nggih napa? Edan cara Senawawi ya napa? Lah nek edan piye yo ora usah kok rumah sakit jiwa ora beb. Wong sing ngono ku milyatan. Soale wal jununu.
Wal maqala al hadiyatu wal isrun. Iku ngene iki la didhawuhna apa ngene. La hurbata ora ana keasingan iku mujud lil fadili kedhe wong sing terhormat. Wong sing di sifat terhormat iku ning donya orang rasa asing. Ya happy wae. Paribasane ki urip nang Amerika ya happy wae. Ke wong nek asik sujud be pangeran, asik be pangeran, urip ning ndi wae ya happy wae, wis gak masalah. Walawaton lan ora ana nggon sing tenang iki mujud. Waton nggon sing mbok tetepi. Lil jahili kedhe wong sing bodho. Tapi nek wong bodho urip ning ndi wae wis gak ana nyamane blas. Wong ora ora pangeran wis lara kabeh. Pancen lara tenan. Lara tenan. Wong ora ora pangeran wis lara tenan. Ail mutasifi tegese wong sing persifatan ngeten nggih. Ail mutasifu damel mutadab menuju ulang total. Ail mutasifu tegese utahe wong sing persifatan bil ilmi kan ilmu wal amali lan amal. Iku kana ana sapa mutasif bil ilmi wal amal ana iku mukraman den mulyano. Mu'adzuman tortin hormati internasi mungguwe manusia. Fi ayyi baladin ning endi negara kana ana sapa wong. Orang yang punya amal, punya ilmu, dia hidup di mana saja pasti terhormat. Mergo tadi perilakunya sudah terhormat. Fakana mongko ana apa kulo baladin, apa saben-saben negara indahu mungguwe wong iku ana iku watonan dadi tempat singgah sing nyaman. Mergo dekne di perilaku standar, di ilmu standar, semuanya standar. Jika hidup di mana saja ya nyaman. Walau kana senajan ana sapa wong iku horipan wong monco, senajan status dene wong monco pendatang, tapi kalau dia punya ilmu, perilakunya benar ya di mana saja nyaman. Meskipun dia horipan statusnya itu pendatang. Dawal jahilu ta wong sing bodho iku khilafu dalika, iku sulayane mengkono-mengkono kabeh. Artinya senajan to dinasti orang situ, kalau perilakunya agak standar, tetap dia dikucilkan. Wal maqala asa niyatu wal isrun, te maqalah kang kaping 22 iku kilat dindawono bengi. Mangka nabi taati inda wa qariban kana binan nasi qariban. Mante sapane wong kana ana sapa man taati lan taat inda wa ya ana ing mungguhi sisi awal qariban iku parep. Kana mengko ana sapa man binan nasi antarane manusa iku qariban wong sing aneh. Wong sing orientasine taat ning Allah taala iku wong sing cara wong akeh mesti wong aneh. Nggih to. Misale wong nyimpen dhuwit iku seneng, kadang wong takwa iku wedi nyimpen dhuwit kok nang hisab. Akhire sedekah banter. Cara umum kan aneh, wong kok sedekah banter. Umumnya orang wedok ayu kan delok kesempatan, ruhin merem kan aneh. Loro wong ayu kok merem, mergo saking taate, ambek yakin ra gelem. Dadi dua kombinasi ku dadi ana napa? Merem. Paham kan yo? Mulane dene aneh, mergo wong nak taat iku cara manusa aneh. Ya umumnya wong di duwe akeh seneng, nak wong taat di duwe akeh wedi napa ki? Dan delok wong ayu sing ora mahrami wong seneng, wong takwa wedi. Para pejabat wong seneng, wong takwa wedi. Menjen wong aneh, wong takwa iku wong aneh. Dadi mangka nabi to ati inda wa qariban kana benan nasi napa? Qariban diagapane. Kados dawuh Nabi lho, bada ati qariban wa sayaudu qariban. Dawuh Nabi fatuba lil ghurab. Fatuba mengko bejo banget lil ghurab dadi wong sing Kulo nu darane aneh bolak-balik. Nggih perkarane kulo nak diundang pejabat itu angel teko. Meskipun ya kadang teko. Kadang wiling-wilingan piye-piye pejabat ya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ya rada tangel. Piye-piye kulo wis kadung ra bangga. Biasa kenal pangeran untuk bangga kenal pejabat kan koyo mudun pangkat. Aneh wae cara kulo. Nah kulo sering kadang sing ngundang kan wong provokasi. Gus ini acarin nanti yang menteri datang gini-gini, ada gini-gini. Cangkemmu biasa kenal pangeran terang nomor aneh-aneh. Maklar kok bentone ra karuan. Kita ini sudah sibuk, sudah masyhur. Tapi ya kowe kudu kadang-kadang teko. Piye-piye pejabat ya umat Kanjeng. Tapi aja sering teko. Piye-piye rawan masalah. Kita ini manusia punya tomak, punya rencana macam-macam. Nah, parakan pejabat jangan-jangan yang kuatnya tomak kita. Kalau yang kuat kamu islahu dzil baini, memaslahatkan bangsa Indonesia, ada apa dekat pejabat. Kalau kowe yakin bahwa Anda adalah penyelesai problem. Tapi kalau Anda menjadi bagian dari apa? Problem. Nego yo mikir, yo ngaca sik. Ya Allah, tunjukkan wajah kami. Ini wajah problem apa penyelesai? Enggak gambare buta. Medun ae leren ae.
wong ora ora awake, wong ora ora napa? Awak. Mereka kadang masalah itu sebaiknya dibiarkan karena nanti ada masalah baru. Ya, kadang sebaiknya masalah yang jadi sunnatullah itu dibiarkan. Kadang ada masalah nopo, ada masalah nopo. Mulane tradisi ini ulama itu anut dawe Nabi satakunu fitanun. Al-masyi fiha khairun minal qaim, wal qaim fiha khairun nasai. Jadi nanti itu di zaman akhir akan banyak fitnah. Orang yang posisinya duduk lebih baik ketimbang yang berdiri. Yang berdiri tidak bergegas ikut terlibat, lebih baik yang bergegas ikut apa? Terlibat. Itu ruwet. Kalau kan bolak-balik matur. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib. Kalau balik malih. Nahi mungkar ila yaumil qiyamah itu wajib ila yaumil. Tapi mulai dulu ulama itu ada pikiran. Jadi ulama itu hujjatullah fi ardi. Ya mau misalnya Ruhin dua anak puber nang perapatan. Kita turun anak Ruhin dia anak puber nang perapatan. Bareng ono kiai liwat disuwit-suwiti, nawakal. Oke, kita butuh nahi mungkar ngandani cah itu. Tapi masalahnya kita tahu cah nom-nom nang perapatan nak dikandani itu malah terus jotosi kiai. Atau malah ada kemungkinan mateni kiai. Dari dosa mensuwit-suwiti gara-gara dikandani malah kepingine nabul. Berarti kita ini menjadikan dia maksiatnya lebih tinggi. Mulane ketika Imam Nawawi tentang beberapa kitab. Lah mbon aku wis wong ora tau diri. Tanpa mengeset pikiran masa. Enggak tuh kalau ana bocah dicek apal Quran ning bapak rapal-apal. Bareng anake teng kula ya rapal-apal. Bareng bapak yang ngamuk tak kadani. Kuwi jare dhisik dapat bapak setor jus wong. Anak wis maju saiki jus wong. Ngono kok ngomong nek Gus delake kurang ajar. Anak mbok pledor kowe dhewe. Mbok ngomong mikir bodoh yo turunan aku. Nanti saiki ya ketemu kula mangkel ra karuan. Perkarane dene tak tanya. Ya jogeman tahlil maca kulhu maca muawidat. Tapi iku jus 30 kan isi store mau jus piro. Wah sebare kesajar kan. Coba kalau tahlilan yo ono gayane. Ora apal 29 jus tapi apal jus 30. Kan gaya carane dunia tahfidz wong setor jus 30 iku kondang, berarti wis ngliwati. Ini dunia tahfidz itu ana wong ning ngarepe kiyaine kok qul huwallahu ahad Allahu samad. Kondang wis. Tapi nek tahlil biasa wae ora usah ngapal 29 ujug-ujug wis. Jadi beda tradisi. Paham gitu. Terus itu pentingnya ngaji be ulama. Kita akan yakin nahi mungkar itu wajib. Ila yaumil qiyamah. Cuma kita itu diberi tungan. Kadang nahi mungkar itu melahirkan maksiat sing akbar atau sing asyad. Ada kabeh ulama di tradisi misalnya ono tangga untuk dangdutan, atau tanggane rada maksiat. Rata-rata itu ngandani ini mubang-mubang. Ibu esek dikandani, wong sekelilingnya sing soleh dikandani. Kau ngerti, nak cah iku dikandani, sangka dosa misalnya mau dangdutan, saiki dosa mencemooh kiai. Kadang ingin melakukan maksiat sing afhash, sing lebih bu. Tentu ini tidak asumsi ya, kita butuh sekian perangkat untuk memastikan kalau itu terjadi asyad. Tapi kan kudu tetap yakin nahi mungkar wajib. Tapi kan kudu diberi tungan. Paham sih kalau maksudnya? Ini mulai dhisik ulama cara pandang seperti itu. Kecuali akan terjadi maksiat sing asad. Nah, asad misalnya tadi ngenyek kiai dengan membunuh kiai, asad mana? Asad itu. Gremengi kiai, misoi kiai, asad mana? Asad misoi. Ya kita kan iso ngukur. Bayangkan kalau Anda bapaknya anak itu. Kowe dia anak biasa gremeng mbek kiai, mungkin Anda kan enggak tersiksa. Nek nabuki kiai. Kan lebih nopo? Tersiksa. Karena ini lebih asad. Kalau matur ngeten iki mergi barokah kula sering sinau ahwali abina sinten Nabi sinten Ibrahim. Mulane tak celuk bapak-bapak terus. Nabi Ibrahim di Mi'raj Allah ning alam malakut. Iku ngono tenan. Awas nek salah paham. Bareng di era di Mi'raj teng alam malakut sing disebut Allah wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas. Bareng di era malakut
Dijak mlaku-mlaku mbek pangeran, pancen beliau Khalilur Rahman. Ibrahim iku sapa? Iku tiang-tiang sing maksiat Gusti. Mereka ada yang benzina, ada yang maling, ada yang koruptor macam-macam. Cara kowe piye? Nggih pateni mawon. Ya kulu nariskop wa ya'suna. Mereka makan rezeki engkau tapi maksiati jenengan. Jare Allah ya tak pateni dipateni. Terus ada orang maksiat lagi dengan bentuk yang lain. Cara kamu gimana Ibrahim? Pateni mawon. Mangan rezekine jenengan, manggen bumine jenengan, durakani jenengan. Dituruti Pak Pangeran. Dan Pangeran gak mikir, pokoknya dituruti. Suatu saat Allah ngutus Nabi Ibrahim, anam sembelih. Nabi Ismail. Takok Pak Pangeran. Ya Rabbi hadza samratu fuadi, ini dua hati kula jenengan kan nyembelih. Cara kasarane sembrono jenengan iki dua hati kula dikan apa? Nyembelih. Terus sampai Pangeran pelehim pas neng alam malakut. Iku yo kawulaku sing gawe aku enak wae kongkon mateni. Pas kowe ngongkon aku ora mikir, ngongkon kowe mikir. Nangis Nabi Ibrahim. Itu cerita yang ada di kitab Hikam, di Sarah Hikam. Nah ini pelajaran bagi kita. Kowe nak roh wong liya kowe lagi khusyuk. Ana tambahan iki lagi khusyuk, ana cah wedok katok cekak misalnya numpak GL Pro utawa numpak apa kan Ninja. Biasa delok kan roken ora pati roh. Kowe mesti luput sujah. Wedok kok calanan. Karena apa? Karena itu udah anak kita. Coba kalau itu anak kita. Gusti maghfirah jenengan sing jembar. Mesti kayak ngomong. Bagaimanapun kita semangat mencibir karena itu udah anak kita, ada orang yang terkait dengan kita. Coba kalau kita sama-sama maksiat, mesti gue ya Allah, sepurane jenengan jembar. Mulane kula ngaji teng putih-putih ngomong, angger ana wong nasihati, mesti ana masalah yang tidak diutarakan. Iku mau misalnya Ruhin di pembantu elek keriting bocah desa, mecahno piring disentak cangkri patem. Dalan tegane ngerok piring pecah. Mergo elek. Nek misale wayu. Piye carane nyentak wong ayu? Artine dosane cah iku mesti mecahno piring elek ngono. Iso nyentak wong ayu. Tahu ke nyentak wong ayu.